Nek aku tetep jago Maroko nih. Jagomu kuwi bakal kalah ya. Lah kok iki saiki pedukung toh. Lah piye toh? Nek kok iso memprediksi nek jagoku iki bakal kalah. Mergane musuhe jagomu kuwi jagoku. Oh, kowe iki berharap nek iso menang saka jagoku. Yo iyalah. Ra iso. Pokok tetep jagoku sing menang. Jagoku sing menang. He, kowe wis cilik nganti tekan saiki. Kowe iki ra tau menang saka aku, Min. Mergane aku kan ngalahan tuh. Nek kowe sing kalah kan mesti runtungan. Kan lagu tuh. Nah, daripada aku ngerti kelaguanmu, mending aku sing ngalah tuh. Pokoknya ra iso. Nek perkara iki tetep jagoku sing menang. Jagoku sing menang, wis ngene wae. Sing jagone kalah nukokne klambi. Piye? Oke no, deal. Tur yen kalah rada untung lo ya. Wong wedok-wedok kok doyak-yakan. Hayaan pripun to, Bu? Wong kakek kula asal ten mriki. Kula nggih lho, Bu. Ora perkara kuwi. Rencanamu kuwi lho sing yak-yakan. Lah pripun to, Bu? Lah wong wedok-wedok kok arep adu jago. Tur meneh adu jago kuwi larangane negara. Ngerti apa ora? Wong wedok adu seneng bal-balan. Lah jenengan lak nggih seneng bal-balan to, Bu? Nek ibu kuwi pancen memahami. Tur meneh ibu yo seneng bal-balan. Ning ora terus totoan ngono kuwi. Mboten patut ngoten to, Bu? Ya iya. Mboten patut itu mboten to, Bu? Lah wong wedok bal-balan dilabui totoan. Kula kalih Mimin niku mboten totoan, Bu. Mung bedhek-bedhekan sing kalah njajakne. Tur wedok sak donya niki mesti totoan bal lho, Bu. Alah apa iya? Nggih. Serang andel aku. Pripun to? Bojone pemain bal sak donya niku lho, Bu. Iku mesti totoan njago bojone dhewe-dhewe. Lah wong bojomu dudu pemain bal. Lah kok kowe malah arep melu totoan bal? Lha Mas Oma niku bentuke pun kaya balok. Bal bekel. Saiki pun kene. Lah aku manut kowe to. Iki darane endi to? Iku lho, Bu, kula dijak mintu. Ning ndi to, Tul? Tumbas jersey. Jersey? Nggih, Jersey ki apa to? kaos bal. Oh, kaos bal. Nggih. Walah, kaos bal kuwi jenenge jersey to, Tul. Nggih. Ayo Mas, ayo. Ayo to. Aku tukokno ya, Nduk. Negara pundi, Bu? Bikini Bottom. Gas. Prancis kuwi luwih apik tinimbang Maroko. Kula mboten ngerti bal-balan lho, Mas. Iki usume iki Piala Dunia lho. Paling ora ku ya awakmu iki melu menyongsong ngono lho. Oh, ora mudeng piye iki. Somong apa ta yar. Wari-wari apa? Ayar. J. Jadi apa? Gaji. Apa? Sik, Mas. Jenengan kok bisa milih Perancis sih? Sebabnya apa, Mas? Loh, dari segi pemain. Kuwi apik Prancis is. Striker enek Mbappe. Griezmann, kuwi to Dembele. Beke jenenge Pavard lho, jos wis. Sip ta. Berarti sampean kuwi wawasan kebangsaane kurang luas, Mas. Kok iso? Mboten milih Maroko Hubungane kuwi apa? dari Sabang sampai Maroko. Aku iki ora pengen ndelok mobil. Sedikit mana tenan. Terus ngono aku tak milih ikep bae. Ya jenenge nek wis sumuk kan iso pindah muli. Aku nggak tukar apa dong? Prancis, Bu. Wah, lho aku jago Maroko lho. Iya toh. Aku wis seneng kowe lho, tuh. Lah niku tak kira sasake gelem lho, Bu. Jenengan wau, dadak mung kono barang kok. Aja mbok kira nek aku nyelelek mbok anggap ramudeng. Aku ngerti dan memahami. Lah kula jago Maroko, Bu. Ya bener nek kuwi jago Maroko. Secara statistik, kuwi Maroko ora iso disepelekke. Wah,
Jebul paham tenan to, Min. Kuwi lah momo neng gitu dul. Tenggriune kancane sing dodolan variasi mobil kali dodolan mobil, Bu. Artuku mobil apa piye? Alah ki arep parkir ki neng ndi to dul. Ya tengah jangan mriko no, Bu. Alah timbang tuku mobil lah mbok tuku jeep bae. Sama aja dong, Bu. Ya, Mas, teko kok orang ngabari toh? Lah ngaku lagi teko. Piye, Mas? Apa-apa berapa, Mas? Wah, stoknya biar nih kipi variasi. Terapi apa deh? Ini tuh ya bocah ya tipu-tipu ngonjok dewe. Nek umpama kelakon awake dhewe tumbas mobil. Sok nek wis wetengku gede, yen kontrane anakmu ki udan ra mungkin kudanan. Panas ra mungkin kepanasan. Turne nek ibu utawa si mbokmu meh lunga nanti-nanti. Iya, udan ra mungkin kudanan, panas ra mungkin kepanasan kok, Mas. Bismillah, muka-muka kelakon ya dia. Amin. Jangan kangen kuwi. Kulo mongso disepelekke ta. Kowe ngerti Maroko? Sopo to sing ora nyepelekke Maroko? Ning nyatane malah iso mlebu tekan semifinal. Ngalahke negara-negara gede sing diyakini kuwi menang. Bal-balan kuwi pertandingan. Nek tim sing mbok jago kuwi kalah. Ayo kudu sportif. Aja mrai geger. Yo rasa gelo kuwi ana. Ning yo kowe tetep kudu iso nampa kanthi ikhlas.